Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Pur kagem keluarga besar saking Tawangmangu. Alhamdulillah. Saben bengi nyawa
konang. Aku siap dijenggleng Mas. Oke baik. Yen memajang. Pak sawae titol wae. Pak ayo nyawar penyanyi deh. Ayo kundelan. Ayo kundelan. Mau nganggo. Aku kapusan karo penyanyi jadi-jadian. Regane 50 lek kumbayar kleru atusan. Janur kuning. Iya. Lemah sahwat ya. Sing endang sing lemah. Sing ngendang sing lemah. Angger lemu kuwi lemah. Apa ya? Emang Beda harus sing ibot. Kuru-kuru aris. Kayak rombongane apa Cita terus Oke. Nggih. Mengke pas dugi parian apa Pak Iti? Kembang wae weton gunung. Iki jare siap mlayu wae. mati aku Mas. Wong Mati jare aku Mbah. engko sing parian Pak Paidi. Oh, Iya, tak Bang. Paidi. Pacitan weh sarwe Apa tadi? Foto Pak. Emergency oksigen. Nah, kompresor. MC-ne males. Ora males, MC-ne sepuh, lemah. Aku ngrumangsane wis tuwek. Lopet. Jajak kene tak delok. Maaf. Tak cek maksudnya. Bu dokter iki. Perawan kaya ngono. Panas. Oh. Mas janjine kepiye? Jono saka Monggo. Ayo Mbak, monggo keramaian suasana nggih. Selamat berbahagia buat anakku Supati, mudah-mudahan beliau menikahkan putrinya sukses dan menjadi pasangan yang sakinah wa madah warahmah. Amin. Dan Amin. diberikan keturunan yang soleh maupun soleh, berbakti kepada kedua orang tuanya, berguna untuk agama, nusa dan bangsanya, dan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Monggo parian Mbak, ayo. Mangan timun nganggo serundeng sing mangan kentir ayo nano tuku ciu. asik cakep Sak botole. cakep MC-ne turu ketok jempole. Soale nek ketok konone wis ra ono.
Pak Paidi getikan parian. Ayo, monggo Mas, tinteng Mas. Ayo tinteng Mas. Nano. Kerajang Jepang disuwir-suwir kadung mapan anake lilir. Waduh, kene orang duwe anak lho, Pak. Iki parian awas Pak Paidi. Sing anyar. Aduh. Nano. Wes Mas. Ayo sampean. Hah, aku meneh to. Oh, Pak, ning ngono lho. Tuku saron Tuku saron. neng Iramaka Aduh. yen keseron pancen yo lara. Wah, apa itu? Apa itu? Aduh, aku takut. Ayo Mbak, jenengan. Ajar. Tanjung Perak Oh, ya. akeh pedute krasa penak angel ndudute. Apa itu? Apa kuwi? Apa sing tutut kuwi? Aduh, kok iki pariane kok menuju jurang semua. Bukan menuju jurang, menuju kehamilan semua. Keceplosan. Kowe iki kok bocah kok ginjal. Kaya Yuli. Menuju bulan ini mah. Ayo, aku. Nganti tekan subuh iki. Cicine. Apa meneh ya? Numpak becak. Cakep. Rodane miring. Cakep. Krasa penak. Ayo nambah maning. Apa itu? Maksudnya, dadak ngambung-ngambung. Mas Paidi nambah cari ini. Nah. Pak ini gak tekan-tekan. Maksudnya nambah maning. Samerane nambah. Kose Oh, engko siap. tuku dawet Tuku dawet. neng pasar Batu. Atuh Yen ra dipijet ora metu. Ya Allah. Apa kuwi sih, Pak? Sing ora. Ayo alah. Berarti malah Apa kuwi? Alah, Pak. Pak ini tuh. Jebule. malo platuk Piye? mabure ngulon. Heeh. Mripate ngantuk ngajak ngulon. Wes. Pariane pun ya, Pak. Tuku welon Urung. neng Pondok Labu. Heeh. Yen radi emut angele mlebu. Kesek tiap. Malah orekan ngono piye. Mbok saiki sing apik ae, Mbak. Sing apik, nek sing apik kene Aku iki wong apian. bayem neng pinggir kali timbang do mendem ayo padha ngaji. Ditutup setunggal bleh. Ayo terus ke. Allahu Akbar. Bayem Pun parian terus Pak. neng pinggir kola timbang do mendem ayo dong ibadah. Rungokno. Ayo mangga wis ayo. Siji loro telu. Sawarene aja metu. Yongko sik to. Iku lagi Nadyan wadon sarwi. Mas Suyitno, mengko nggahipun wonten mepet tembok. Monggo Mas Sarmo. Pak Kadek, Pak Kasno.
Kadek nggih. Pak Kajen alah sing bagus Ayo, bagus dhewe. Sing ganteng dhewe. Sarone wangi, pariane nih. Pariane nih, aja lah. Syukur bisa gunung desa ayo Pak Kajen, iya iya monggo. Ayo monggo Pak Kajen yo. Yo yo yo. Idali dili dali Sinten iki kenalan, ha? Oh, sampun kes. Oh, Pak MC mau jarene ngeki 500. Heeh. 50. Oh, 500. 500 ya Mas ya. Disuwuk saya Mas Enggi. Lah kok MC-ne nombok lah yang mulai mlaku. Syukur bisa gunung desa Wah, pepunden-pepunden lagi atas kamu. manual Mas kalian Ini Pak Joko pundi? Nembe teng Pasir. atone bis. Jaya rasa. Pak Deku Sukiman. Keluarga besar mie ayam kota. Jajan ra kerja ora jajan.
piye to, Mas? Sing sawer Yo kowe tok. jaluk-jaluk dhewe. Wong kok ora Sing kreatif. nyanyi ki aku barang nih. Lah yo kono, jaluk dhewe. Aku isin. Alah mutuk. Amat kono lah. Yo, 5.000. Nggo penglaris. Nggo pancingan Mas, pancingan. Ini lho, cedak kene lho Mas. Nah, Pak Lentur. Ulo sawah sapa mandut. Katan omah tapi kuwi kapilot. Saip aku rasaku lamun bisa kecacetan sliramu. Ayo yo. Sing nyanyi aku nih. Matur sembah nuwun Bu Yuni. Mie ayam kota Berkah Jaya. Andi Mas. Alamun karo sliramu. Paten iki anane tansaraku. Rasa tresno kata ondem. Sarwa mikir. Wow. Kaya ora bisa njati. Sabar wanci. Saham lodo ati. Nanging aku bogel, bogel. Pungkasane lemahan loro tresno. Najan aku nanging caket sakroning ati. Aku najan Jerni wis kinodrat tapi slomo cantik. Erik, wis Iya, Mas. modal iki lho. Kowe rombongan apa Derek kudu? lho. Nek Nek tak dereng ngono lho. Lah iso piye baleni baleni. bablasne panandang. Oh ya, Spesial dulur-dulur mie ayam kota. sol. Ulo sawah sapa mandut. Katan omah hati kuwi kapilot. Saip aku ngarasaku lamun bisa jejaketan sliramu. Panandang atur Sampai bawah, Mas Bokel. Apa sing kelakon kelakon kang tak sandang rino lawan wengi babar pisan aku ora ngerti batinmu anggrahe to jebul nyimpen pati. Kurang
Balik ramah. Lagu selanjutnya. Ya, yang kota tak titeni pokoknya. Ngerti ora tak siarke mau. Untuk berani. Oh
Mbak Mis? Ninggal katresan nggih? Monggo. Oh nggih. Mbak Rejo, tanduke napa? Lha iki ki piye? Mbak Rejo apa sapa? Mbak Kasno. Mbak Kasno lah ngomong Mbak Rejo. Keluarga besar Kuningan. Oh, infone ki rada kleru kok iki. Sok-sok. Lah nggih. Bablas ki ninggal katresan, Mas. Heeh. Ya. Sayur kentang sambel bawang. Lapoke opo akeh. Mbak Kasno, monggo bekal. Lawane tresno. Wong ayu kembang Probolinggo. Ninggal katresan, Mbak Kasno. Monggo beksana. Sareng-sareng Pak Haji Untung, ayo monggo. Sok mawon, monggo. Bue, monggo bue. Ayo. Monggo Pak Kadek. Pak Kadek. Nih, monggo Pak Kadek. Nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sabar karo Sugeng rawuh Mas Tekek ngono. Pak Kadek. Pak Kadek, iki infone tenang apa ora? Pak Kadek Mbah Pak Kadek. Oh nggih. Pak Kasno. Mbah Rejo. Udu Pak Kasno. Pak Kasno. Yo. Bolak-balik Pak Rejo sing ngajari sapa iki? Iki. Oh, Mas Bogel. Ojo lali pawenku. Uga mono Jaya rasa gara-gara dia.
Lagune napa? Lagune Mas Teso saged mboten? Napa niku lagune? Umur 43. Lagune apa? Niku lagune Pak Mesdan. Wangil-angil. Lagune napa Pak Mes? Umur 43 niki dilungkas. Ojo ngono aset kuwi iki. Nek mboten saged lancar ayu mboten napa. Lagune napa? Lancar ayu. Lanjar ayu. Lanjar ora melu Pak. Niku lagune pas bugel lah ten. Lah nggih. Ono apa cewek gaul mawon cewek gaul nggih. Napa? Cewek Nggih, gaul mboten, nggih, mboten. cewek gaul. Bablake cewek gaul Mas. Aja lali paweningku. Wong kamono kampus. Pak Haji Sukino niki